lho Pak, saline anake. Iya Bu. Mau nak tilik anake kan suwansek nggone Pak Yai. Engko kan mesti ketemu karo Bu Nyai. Iya. Lah pantese nggawa jajan Bu. Jajane apa Pak? Nek ditukokno buah nang nggone toko buah sebelah ngono piye Bu? 200 cukup gak? Cukup Pak. Iya Pak. Iki Mas, Mbak. Ora yu tetanium. Oh, Mas imitasi toh. Iya, tapi yo apike ora kalah karo sing Mas asli kok yu. Lah ngene iki regane piro, Mbak? 50.000-an yu. Lah nek kalung karo gelang ini iki padha regane. Padha 50.000. Piye, Mbak? Pantes apa ora? Pantes yu. Ya wis, aku njaluk gelang loro. Engko tak nggo kiwa tengen. Karoan kalunge loro, Mbak. Iya yu. Engko badanku tak tumpuk ben ketok gemerlap ngono lho, Mbak. Oh iya yu. Lah cincine ngene iki piro, Mbak? Cincin ki 20.000 yu. Lah piro kabeh, Mbak iki totale? Totale berarti 220 yu. Aja 220 ya, Mbak. 200 wae ya. Ben kau langganan. Jane yo ora entuk yu, wis ora apa-apa lah nggo langganan yu. Ya wis, Mbak. Ki duite. Heeh yu. Yo, Mbak. Engko aja omong karo wong kene ya, nek aku tumbas Mas nang sampean. Lah apa yu? Lah engko aku dareki nganggo emas imitasi, Mbak. Oh iya iya, oke yu, siap yu. Yo, Mbak. Makasih yu ya. Suwun ya, Mbak. Iya, makasih yu. Monggo. Nggih. Jajannya ndi Bu? Lali ya, Pak. Pali piye? Kita nggo tumbas emas. Piye to Bu? Wong tuku buah kok malah mbok tukokno emas. Kilaf ya, Pak. Ya sak ngono tak aku dhewe sing tilik anake. Aku kan kok ketemu karo Pak Yai tok, ora nggo jajan ra apa-apa. Kowe rasa melu, nama wae. Aku yo melu apa? Aku kan yo wis kangen. Lah jajannya terus piye? Wis anggo jajan juga apa-apa to, Pak. Sing penting salam tempelnya sing kandel ngono lho, Pak. Ya, Mas.